Panganan koyo ngene iki gek bumbune apa ya? Hai guys, wis datangi urung. Kancane aku dino iki arep jalan-jalan yo guys. Sekali-sekali iki yo mangan sing aku kira iso masak ngono lho ya. Gara-garane biasa guys ndelok nggon HP ngono kuwi lho. Dan tergiurlah saya. Lalu langkah apa yang kita lakukan? Alamatnya ra ngerti. Maca map yo ora iso. Seperti biasa yo guys. Langkah pertama saya adalah langsung tak screenshot video gue. Pastikan nama warungnya itu terscreenshot. Lalu kita lapor ke ketua ya guys ya. Pak, iki lho koyo makmane eno. Lah nanti sama Pak Ketua diproses deh. Goleki jenenge kuwi neng Google Map. Iki aku tinguk iki koyo ora tekan-tekan lho guys. Jane Pak Ketua iki ngerti ora iki nggone iki. Dan akhirnya dari kejauhan sudah terlihat itu namanya. Kuwi lho guys, pokoke sing koyo makanan-makanan wong-wong sugih kuwi lho. Steak jarene. Tetap pede walaupun cuma naik motor yo guys. Ben liyane mobil-mobilan, yang penting kita naik motor aja. Lanjut iki milih tempat, adik karo Mbak Diba pengen sing cerak ya Allah, maaf ya guys agak kurang sopan. Ini nggone kursi kira tekan. Iki tek men durung teko kok maamane. Jadi kita sambil main-main dulu. Dan setelah beberapa saat kita menunggu, ulala, terlihat menarik kan? Kayak mau ono Saikoro ki, sing adik ngene iki jenenge Saikoro. Jan-jane latih adik yo pinter neh. Ngerti wae nek panganan enak. Iki jan sing kepanasane dimplok. Iki aku ngicipi sego goreng ala-ala goyang-goyang. Aku mau. Cari adik ngono kuwi, guys. Mendenakake tenan adik le maem. Lanjut iki Bapak maem sego goreng. Cari sing menune iki ora aneh-aneh ngono lho guys. Terus iki kae saya kuro mau. Iki pesen apa to iki? Dimsum. Sing abang-abang kae mau chicken gochujang ya guys. Sebenarnya kita iki sego goreng iki jatahe adik Pak Gun kuwi saikoro. Tapi bandang tekan gone adik emoh guys sego goreng iki. Pilih saikorone, pinter toh. Nah iki pilihane Mbak Diba nek iki. Nah iki Bapak maem sego gorengnya guys. Terus iki pilihanku chicken gochujang. Iki tidak aku rekomendasikan ya guys sing gochujang kuwi mau. Nah nek iki saikoro enak guys. Nek ilatku lho yo enak iki jane relatif guys. Jadi kita tidak bisa menyamakan antara satu orang ke orang yang lain. Jujur untuk saya yang kaum mendang-mending ini, aku mending di rumah guys. Tapi lebih ke pengalaman sih kalau aku. Dan untuk anak-anakku juga sekali-sekali nggak apa-apa ya kita perkenalkan dengan makanan